โอ้โอ้โอ้
mamang malang-malang ampun ngantos samyon jinglang mangke munda mesengereng atur kula dumateng kang samya mreksa ageng alit kakung putri sapa muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangarsa kula niki topeng ireng setia riba dereng saged totolan uda negara sanyata sagete mung lunga sapa mung pados pangupa jiwa milanipun sedaya kang samya priksa ampun ngantos sami ngala Allah bring kawula nadyan kula rupa Allah nanging tasih kanca nira najan Allah rupa kula amadeni nanging tasih golonganing santri sayekti saweg sami anglampahi kesenian warni-warni milanipun sedaya kang samya mreksa ampun ngantos sami ngala Allah bring kawula nadyan kula rupa Allah nanging tasih kanca nira najan Allah rupa kula amadeni nanging tasih golonganing santri sayekti saweg sami anglampahi kesenian warni-warni sampun cekap kang dados satur kawula mugi samya sekecakna lenggahira sedaya sinambi mringsa kawula kang rupine boten tata terus montang manting rasaku saya kebanting rontang ranting atiku urung sumanding wow wayanganmu jebol gawe kelo atiku tak lalekke pijar ngrindum bring impenku nganti tekan lati ngalelotan saya katon sulistiamu sinungging indah esemu puspita papasrenku mawar birune ngatiku tega temban rina wangi gawe tatu nyonya pancen ora mung sagodhong jati yo mung siji wanita sotyaning ati kang sembodo nggolin dijajantung dong ayu wita dari suargaku Tresno sucinta andam
ademi nora luntur najan ati ajur mumur najan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresno murah bakal luntur tak lali tansaya tansaya katon sulistiamu sinungging indah esemu wis buta pasrenku mawar birune ngatiku tega tempat rina wengi gawe tatu donya pancen ora mung sagodhong jati yo mung siji wanita setyane ati kang sembodo nyenggoli di jajanto doang ayo wito dari suaragaku nganti tekan pati tresno suci tak ademi nora luntur nadyan nati ajur mumur nadyan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresno ora bakal luntur topeng ireng setia rimba seni saking desa nderek nguri-uri seni budaya Jawa perayaan ini yang besar sekali untuk mengikuti pada cara malam ini mila kula niki saged dugi mriki sahabat ditimbali kalian warga mriki perlu ara-ara kanggone syukuran supaya netega seto bisa aman ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda najan rupa kewan melu perayaan supaya ne akhir bisa entuk kahormatan mila para rawuh kakung saha putri kersa amresani rupa kula ameteni kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun gunging pangarsama
pakaning pagot netra terus andulu najan datan andangu nanging wus tumeking kalbu babar pacar pindo saka binabar sepisan jawat kang asta kaya-kaya wis antuk swarga apa iya iki tresno kang sanyata temak gawe kuncana apa-apa lunging gaduhan ayo sang mustikaning asmara son kayuyan brengantika yen jawata ngelilanono bakal kapundhut krama purwakanding pagut Pagut. netra terus andulu nadyan jatan andangu nanging wis tumeking kalbu babar pacar pindo slaka binabar sepisanan Jawa kang asta kaya-kaya wis santos swarga apa ya iki tresno kang sanyata tamah agawe kunjana apa lunging kaduk hangayon ayo dosang musikaning asmara sur kayung yen mring handika yen jata ngelilanono bakal tak pundhut krama sang mustikaning asmara son kayung yen mrengandika yen jawata ngelilanono bakal kapundhut krama sang mustikaning asmara son kayung yen mrengandika yen jawata ngelilanono bakal kapundhut krama sepisan jawat kang asta kaya-kaya wis antuk swarga apa iya iki tresno kang sanyata temak gawe kuncana apa-apa lunging kadohang ayo
tak pundhut krama. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad pun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati. Maka mari kita bersama memperingati. Oleh kaum Islam pemuda serta pemudi, Jika tidak hormat akan dapat godok besi. tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip kang ora gelem meringati. Sopo wong urip kang ora gelem memperingati. Maring sunnahira Muhammad Nabi kang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Kang aran neraka selawase ora bali. Kados sampun cekap kang dados atur kawula. Kados sampun cekap kang dados atur kawula. Kula badhe kantos critane urip ning donya. Pramila yen lepat nyuwun gunging pangaksama. Sedaya prakanca modal lan mudi setia rimba. Raga kang kajiret
tresno linalita lining jiwa kegandrunge parasmu iya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas angin apa tak lakoni napa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya apuranen aku yen tinggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang makar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno imbang atimu lara marga rasa tresno ra bisa dibangsa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya ngapuranan aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis tutuemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati turung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing ati nanging tutu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilake aku sumanding wong liya ati turung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing ati nanging tutu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara merga rasa tresno ra bisa dipaksa
percaya yen kowe mesti bisa ngilake aku sumanding wong liya. Ati